anugerah saka Gusti. Apa saru nek kowe duwe tempe, duwe medhit sapi mana, duwe cemeng men. Lho iki rezeki. Yo dijual kok. Iya. Tepangaken. Nami kula kapan? Putrane sing duwe pelabuhan Sadeng. Wah, pelabuhan Sadeng. Ya aku. Tepangaken. Nami kula KATIR. Katir. Putrane sing gadah bendahara Adi Sucipto. Bendahara. Krunguku ki yo bendahara Adi Sucipto. Rumoke duit. Rumoke duit ngene. Aku rungu nggonku pemu ki bendahara ngono. Ora tak marai ngarani. Nggih. Ban. Ben. Ya. Da. Ra. Bendahara. Ngarani wae. Lah kek kudune kudu piye? Krunguku ki ya wis ngono kuwi. Emang aku. Mulane. Ban. Ben. Ya. Da. Ra. Oh. Bendahara. Oh kuwi, Be. Lah krunguku ki ya ngono kuwi. Bandarati. Oh, bandara. Ya. Marai kene. Ban. Ben. Ya. Da. Ra. Ra. Oh. Bandara. Ayo. Oh, pinter. Iya. Kurang apik Itu ya. men. Kurang. Enek latar bendahara Adi. Bendara. Ayo kuwi mau. Kuwi iki waktu kuwi mesti mobil cilik-cilik apik-apik men. Jenenge kuwi mobil mangsi men. Taksi ten. Mangsi Barang. Mobil cilik ditulis sepidol. Wah. Marai kene. Iya. Tak. Tak Si. si Apa? mangsi. Ah. Mobil mangsi yo men ora sing warnane. Enek sing warnane ireng barang ki. Ayo keket yo cate. Keke ora lerenge kaya mangsi. Nek saka pabrik ekonomi ya wis kuwi. Oh no. Yo. Berarti Marai kene nek. Tak. tak Si. si Apa? taksi. Ayo. Aku menapa? Ora kuwi. Ayo men. Aku ke perjalanan sekong kiri subuh mati tekan kene aku ora sida ngajak mbakku. Lah piye? Mbak kepeyo-peyo lan ngerti motor plong-plongan kok semua jejer. Lah iso kan montore jejet cememet ki yo ora nganti. Wong-wong kuwi ya lha turut pinggir dalan ki. Lah yo Sing bakso barang. Apa men? Aku ki ngerti walang Weber. Wah, ora walang babu. Heeh. Lah tau ya, lah sebule ki motor mulu. Ya ora pinter ngarani mah to kowe. Ya piye? Motor mabur to pesawat terbang. Oh, tak kira dekatnya motor mulu. Motor mulu ke panas. Enek wae kok. Kuwi mau nek kok sebabke mau ngono kuwi. Aku mau liwati perapatan. Heeh. Ngerti lampu. Waktu ki ana nggon prapatan. Oh. Lah, aku ki ngerti lampu. Plecek, plenong. Abang ijo kuning walah plecek plenong. Joni. Lah piye wae no. Punya satu plecek,
wong mesti mandek. Ora. Nah, ya iki peraturan lalu lintas kok. Ora wae. Apa? Kuwi mergo enek rame. Oh iya, anak pamane putrane rame bablas tangkep polisi. Lah iya dipret kok gak Disempret. Wah, yo nek kok dipret kuwi yo ora. Sing gede sisan. Ayo. Iki dibelo sisan wae kok. Lah nek kok pret ora jempol wae enek. Kok dipret ngono wae. Lah iya, dan mangkane kuwi peraturan lalu lintas nangger nek perapatan kuwi. Mesti wong nek lampu merah do manduk lah perapatan nek lampune ijo kabeh predo ajur Das. Ayo. Oh, ngono kuwi. Berat. Aku mau kok biar maem nang gone warung pecel lele Mas Karyo Basuki. Ayo. Enak tenan iki. Oke. Masalahe kok pecel lelene enak tenan. Bebek gorengan tenan. Lah iki tekan bebek. Lah yo piye? Bebek opo sing marenak nek bebek bakar iki opo sing marenak Ayo bubune lho kok masak Mas Karyo. wah terus Bubune yo men Ora masak sama. wah, pinter masak. terus Wala ora nganggo nyerah yo nek ora kelaran apa. carane kuwi enek bene Wah, iya men wah. ilang bene kok Iya mojo ngetok men wah, jenenge cici. ya prayo yo aku mau tuku lelene Mas Karyo Basuki Gede-gede lho men. gede-gede Lelene sing wah ora tak pangan lho kesampar men. ya nyonok lah tak kira nek urip lho kok gede tenan Lah iya men wah lah gedene sak basi. wah sampai sing kabotan makan Yo ngene ngono. ayo iki mau awake mau didiringi suku-suku batok Ah. ning sebagai budaya to awake kudu iso tembang suku-suku batok Oh pinter tembak bulanan kuwi pinter. ning iki saiki wis jaman nu Heeh jaman ayo kamu. direk gawe menape Oh meren. ayo yo makan Yo, suku batok potongnya gede-gede. gede-gede banget Wah, buat orang tak ngerti ku yo gede-gede. kok elo Oh, ngono ku buat elai lu. kok elo Oh, oh nah suku batok oh potongnya elai lu. Sirama menyang Solo Aku ora melu ora yo men. arep melu Suruh menyang Solo yo aku pantes. lewe payung muta Oh, julai payung ora dulu. Mayu mau mati apa piye? ya wis suku batok Oh, potongnya elai lu. Sirama menyang Solo Lewe payung muda. maksudnya Abis itu apa? lho maksudnya bisa ngomong bareng Lho nek kok gede terus yo. Tak butuh tahu atau kuat sih. maksudnya kalau lomba Oh, masak itu. Ya. ini nek suku batok Batok elah elo. Sirama menyang Solo Lewe payung muda. maksudnya Lolo loba. wong mati Oke masjid. jangan tenan tahu kumet Iki dekon gunjang. kumet aku kor
mati suri. Yen urip golek duit. Oh, goncangan iki putune anake. Ayo ayo. Bareng nek. Kusuku Bathara. Bathara elo. Siramu menyang sono. Ele bayo mutra. Panjenengan Ora lobah. mati. Ora obah. Bang, Medeni bocah. yen urip. Golek duwe. Eh, wiwit hari korban. Wah, bapak kiraku tekan dino iki. Wah, men kaya biro. Gus saru nek jenenge bapake ya nek kudu ngajari. Wah, nek di kandhane aja bantah. ora wean bapak ki jaluk duit jaluk. Ora wean. Wah, iki kacerke yo malah bantah bapake iki saru. Tapi ini cimuk musik. Nek Tapi ini cimuk. sebagai bapake nek anak ora dinai duit we aja muring-muring. Kan bapake lagi golek duit. Ya nek duit ngono bapake, iki duitnya dilumpuke. Kenapa wah, duit ngono men kaya wedhus. Wah, lalu jan dino ora bedake wedhus karo bapak. saru? Saru. Wah, jajal. Iki karo aku ya. Wah, jajal. Ayo awe duit bapak. Ya, aku duit. Wah. Siap, Bang. Ora kan jabatan bare kamu. Ayo, sampai, Bang. Heeh. Tegang, Bang. Balik kan. Bang. Oh, wangi deh, Pak. Tapi wangi. Wangi berapa? Ora kulit awean, Pak. Ayo men, go men. Ora, Pak. Ora men. Ayo men. Ora iso. Kuwi ten ora bagus. Bagus yo, Pak. Ora tau adus. Bagus. Ambune kaya wedhus. Wedhus berok. Wangi. Ayo men. Kowe wedhari kurban ora adus. Waduh, apa ini? Kowe ngomong apa? Ya kaya ngono kuwi wangi, Pak. Wah, ngapusi. Ora, iki mah ngapusi jare. Bapak ora. Sing kaya wedhus berok mau sapa? Ayo. Bapak iki Pak Margaret. Wangi yo, Pak. Awean. Wes sesuk tak gendong wit kambil sak betahmu. Lah nek gedhong e kamel walake piye, Pak? Iki kowe cah cilik-cilik kok tekan kene ngopo? Aduh, kan Pak. Antra-antrane sapa iki? Antara-antaranmu. Ora kan kamu. Wah, kowe karo aku kok ora sopan. Iki eneng desane kono ning sekolahane paling beler ya iki. Iki senengane blegong-blegong. Oke. Blegong apa ora ning luangane kok diblegong iki diblegong ning ndi? Bukan. Yo tak omongi. Kelas piro? Kelas 5. Wah, kelas 5. Kowe kelas 5. Heeh. Aku biyen kelas 3. Wah, Pinter kowe. Wis ngono, Pak. Wah, jan kowe iki dadi bocah banggake wong tuwa. Ya ta? Pak. Wah, cilik-cilik kok do golek duit. ayo. Ayo parang biyen kowe kok tak susoke cempe kaya. Lah kepiye meneh? Kene tak omongi. Biyen ibumu, iya to, ngerti mergo ambune kaya wedhus berok, iya to. Terus ninggal lunga. Lho, ora tau abus bapakmu kuwi. Mulane anggen kowe tak susoke cempe. Mulane lak rupamu kaya cempe kok. Nek kowe sekolah pinter. Kowe ranking piro? Ranking 1, Pak.
Nek kowe RKN siji saka guri. Ranking, rank. King. Apa? Mungkin tau yang ngono kuwi. Kamu ki ora tak jak rene. Cah desa jak neng kutha dilumut cengen anggere motor mabur liwat. Pit. Motor mabur kok ojo sini-sini bapakane. Sesore lungguh ning nengaken. Motor mabur apa? Ranking. Ayo. Ranking. Nah, gini iso. Iki mau marani bandara wae gendara marani mobil. Taksine mansi. Wah. Latihan ngopo iki mau kowe? Latihan. Warna-warna baris baris. Ngerap. Ngerep. Ngerap. Ngerep kok ngarit. Ngerap. Baris yo iso. Pinter. Lho nek kowe sekolah tak tes. Sing apik. Iki basa Jawa. Siaga. Yo. Ngarep lempeng itu teko cempe ya. Nek siaga iki diam di tempat. Mandek. Nah, lurus. Nah, lurus. Irungmu bengkok. Bisa? Madhep ngiwa. Kiwa. Kiwa. Kiwa ki kiri. Oh, kiri. Berarti Kowe. Bereni. Yo bocah cilik-cilik repot. Madhep ngiwa. Kiwa. Alah. Iki nengok. Kiwa kiri. kono. Heeh. Oh, iya. Bereni. Madhep ngiwa. Kiwa. Ya. Balik nengen. Kiwa. Barang dong. Jahil. Balik nengen madhep karo kabeh. Wis. Kono. Ya. Siap. Hei, itu, Pak. Barang. Kupingnya dipasang, dijeren. Ya Allah, kok bilang mater. Jereni. Hei, itu, Pak. Krungu ora? Sing ora krungu iki kupingnya kok. Barang ora. Rumahnya bupen. Lha apa? Oh, kang. Wah, tak rewangi tekan ngayu aja ning arep dicantem-cantem bocah. Bapak lupa kuku. Kagunganipun tutuk. Kok apa? Tutuk yo. Lho iki. Ayo, saiki cekok. Kel. Dua. Buka barang. Maksudnya sikile iki dupak. Yo. Kel dua. Kel katok. Rungokno to. Berani. Oh, aku ngerti kan katok. Apa? Sikil jangka sipro. Iya. Kel katok. Telung dino rasa medun. Yo medun. Rungokke apa-apa. Iki bakil katok. Dol yo. Apa kok wis? Apa? Dongkelan apa? Wah, ini terbiak. Tenang. Bubar jalan. Wong. Wong. Cita-cita. Nek wis pinter baris ya to, badan kuat, seneng olahraga, to. Kuwi cita-cita sesuk iku kudu disiapkan badan yang sehat. Sekolah sing pinter. Pinter kok wis ora? Pinter.
Bijimu tuh. Wah, yo bijiku ki kadang iwak sapi. Kadang iwak sapi. Kowe wong ngendi oleh menapa kowe sing duwe apa? Sing duwe pelabuhan sate. Wah, berarti iwak-iwakan. Mulane rupamu kaya cucut. Kowe mau ngenalke apa? Sing duwe bandara. Bandara. Iki ora iso motor. Apa? Bandara. Kowe iki tak kandhani nang bandara itu tukang joget. Sok nek gedhe arep dadi apa? Sing seru dadi apa? Polisi. Wah, pinter awakmu gagah kaya cempe. Kecempe. Mau ngono, kowe dadi apa? Maling. Wis. Cita-cita iki yo sing apik, mosok kene polisi anak sing siji kok maling. Polisi kan duwe Dokter, pilot, ngerti pilot ora wis? urak. Iwak ki opo? Kowe ngerti? Apa? Sopir pesawat. Lah, pulpen. Lah kok pulpen pilot barang? Lah iya, pulpen kan pilot. Nyanyi kowe mau nyanyi apa? Suku-suku blathok wis kuno. Nadane dibenahi wong madamu ora pas. Do re mi fa sol, do re mi, ngono iki. Do re mi. Do re mi sorak. Aja ditambahi dhisik. Dadi iki latihan nada. Do re mi fa sol. Sorak kok. Kowe iki biasane ngeyel. Nadane sik dibenahi. Ya. Saka kowe. Do. Iki diterake aja iki digomong kan. Do. Do. Oh, sesuk dadi penyanyi kondang. Terus pentas ning perapatan nggo icik-icik. Ngamen. Du, ayo. Cio. Ora bola waras. Du, ayo. Kowe, du. Bareng. Jalan-jalan. Ora waras sitok kita. Du. Bareng. Du, ayo. Nyanyi orang kongkang wis wani pentas tekan Jogja sini. Tak takon kowe men, kowe wong Sadeng. Kondang ikane. Oh, iwak apa sing paling gede? Wah, gampang, Pak. Iwak apa? Paus. Oh iya ya. Takon apa aran kowe? Aku tak takon. Oh, apa? Iwak apa sing marang su? Iwak marang nesu. Aneh enggak? Lah nek nelayan ki nek olah iwak ki malah seneng iki ngono. Iwak nesu ngerti-ngerti iwak apa? Kok enek wae. Apa? Iwak entek segane ijik. Yo, aku jajane ngene kakaknya ya ngono kuwi yo. Anu. Oh, segone sawakul lelene cilik. Iwak entek garek sego aku yo nesu apa ngono. Ayo, dia kan pinter. Neng iki mau kedatangan sing tukang joget pundang sak donya tak omongi merah. Wong iki rono-rono berkindil. Wah, kipi. Sing tau munggah rembulan. Joget iki mau. Nggon buku wae Neil Armstrong berhasil mendarat di bulan dengan selamat. Ngene joget. Nggon pelajaran iki ae lho. Kuwi karo gawane joget nganggo iket temlawer kaya wong kamu kok tau munggah rembulan aja sembuh. Tenang, Pak. Wah, ambil musim haji, gue naik haji. Lu mau cuma-cuma kan motor bantel. Wah.
jemaah haji sampai di tujuan Mekah dengan selamat. Nek kancane urung bali malah wis jogetan iki Pak. Nganti selamat Pak. Wah, aku yo bingung. Lah, ketoke kaya apa bakul das nek Kang sapa? Kang Karyo kae nek tentekan minyak. Kae sing ngulake Kang Slamet kae kowe apa-apa diayahi. Ngerti ora kowe minyak? Aku kelingan. Minyak apa sing mari sehat? Oh, minyak apa? Alah, aku gampang. Minyak apa? Nangin. Oh iya, keteruan ya. Neng keteruan kok cuma gue. Nganggo apa duit cilik? Nek keteruan yo duit cilik to ya kosok nang barit. Nganggo apa ora nek kowe? Nganggo tutup ketel. Loh. Tutup ketel buka wae maksude ben kepiye? Lah iya ora. Men cepet. Ora bikin tak koi. Pisan rampok. Ora tutup ketel apa meneh? Nek wong lemu to, gek go nganggo duit iki iso 3 dina tenan. Kowe pinter men kowe. Kowe yo arep takon. Takono. Apa? Minyak apa? Sing marai. Kowe iki sama kok sing babak sing marai mesu. Enek liyane ora. Anak wae. Kowe mau imak yo marai mesu. Saiki minyak marai mesu. Iso ngudur nesu kok wecer. Anak wae. Minyak apa? Minyak base wong kuwi. Jadi minyak sing marai nesu ku minyak. Base wong. Wah, kowe biyen minyak gasku aku yo nesu. Kok kepiye, Pak? Wah, tak gejo. Tak omongi. Minyak ku ora kudu marai nesu. Ono sing marai nyintal-nyintal tak omong. Minyak ampis. Oh iya. Oh, kowe nek minyak ampis kok praktek iki. Waduh, panas, Pak. Waduh, panas, Pak. Ning yo kowe aja ngisi-sini. Saka giri sudo tekan kene. Lah piye? 2 jam. Kowe mau gumoh to. Lah iya. Nang jalan lerang-lerang gumoh. Tekan kene bareng ngerti motor muluk teges. Wih. Lah iya. Terangane motor mabur ki nek wengi do ora tuku. Gajok. Di sini-sini tenan. Jan, aku yo ngantek gumun. Tak takon. Mobil ulang-ulangan. Sebabe apa? Kok supire iki mesti dhenek pinggir. Oh, Ning enek tengah kok. Penak ngincenge padha. Kok dhenek pinggir. Kira Kok pabrike ngono? ora masalah pabrik. Loh. Ngerti ra? Ora. Mergo sopire iki nek ngantuk, ra obate kemu. Nah, Aku tahu. ben gampang le buang. Oh. Nek tengah repot. Prakteke. Sik. Aku etok-etoke polisi. Kowe sing Wana kecil kok. apa? Wedang ora durung kemu. Diko. Kok repoti, Mbak. Yo, iki men kowe ben cetok. Nah. Lah nek sopir ki kudune sangu panganan, lah nek ngantuk kan kotak-kotik. Oh, panganan. Ah, nek anggere nek panganan yo. Kita sebagai panganan. Panganan. Roti. Panganan apa sandal? Panganan. Oh ya siap e. Padahal aku. Nah. Etok-etoke aku penumpange ya toh. Sing nunggu mburi. Ya. Sing arep dadi sopir sapa kowe? Nah. Sopire iki nek mobil sopir entuk tengah. Ora entuk pinggir, penumpange kene karo kene iki. Centuk. Nah, kowe sopir ya toh. Nah, penumpang. Wah, kiki. Cewek, oh, kiki. Motor. Ayo, beleni. Iki kok lak kepet nek ngono. Dicekel. Yo. Ayo. Oh. Ya, motor wae nggo mencelot. Apane? Lah iya bele. Oh, bele. Ayo. Aduh, mau libat. Keren, penumpang yo ngene iki nek dirang ngebet. Nah. Ayo. Oh. Wis
Mas, kamu. Nah. Man. Anak kamu pak mobil. Ya kan, jadinya main gampang kali itu loh. Nah, ini bukti nek sopir enek tengah, penumpangnya muring-muring. Lah, yo. Mulane supire kudu enek pinggir. Kok lagi dari situ sopir. Wah, iki kok nek nyebrot rene repot. Supire ora ngantuk nek. Ora nganggo kemu ya. Bro, supir ngeyel. Iya, Pi. Benar balas dendam. Anu liwat perapatan. Nah, angkat meneh. Angkat. Gantung sekarang. Walah, bele di sini. Supirnya ngaku. Ngantuk meneh. Yo arak kemu. Wah, matem. Awas, enak wong nyabrang. Alon-alon nek nyopir ora kena ngebut. Makan meneh. Lah wis ngombe meneh. Kelak. Yo, ora apa-apa. Sini digolorong, sip. Yo, gak sopir ora kena nesu bahaya di perjalanan harus sabar. Motor kok tak gendong. Ya. Wah, gue ngaku. Kamu mana? Mateng. Repot. Tenang banget. Walanya kurang. Wah, kok iya. Oh, wis cetok genarep nyembur wingi yo bendeles. Wah. Lah kok yo karo Ini. Mas tinggi pelok Mas. Ah, pelok barang. Oh, duwe anak ayo dikubah. Pira? Nek tak nilai. Ning pundi? Nyilem. Ya nek kagungan putra niku kalau maksa digudang. Ya kok kaya wedhus iki lho, kan ya wae. Anakku sing bagus dhewe besok pinter. Kowe iki ngopo to, Ten? Sekolah wah, bagus tenang. Mary, kene tak udan. Yen wis lakon nyambut gawe utumayaku sak mestine. Lah kok awak cara kuwi
joget lambange apa langgam kok sikile iki kaya ngene abot. Saiki dangdut ya Mas. Kowe ngancani joget kang lan medun oleh ning kene ya oleh. Manek tendo ya kena. Wah, apa? Wah, ibane penonton. Apa tak? Muka monggo. Ya. Boke. Aku njaluk. Kowe lagi iringane wis do sarone do bubrak. Sing penting joget sik ya. Koyo ngene rasane, nang
Amit sewu katir kami ini sudah ngantuk. Nih, kowe medhun sik ya, Le ya. Tak teruske satu lagu mesake sik joget isyarat. Lho, medhun sik, Mas. Mesake iki ngantuk.